wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang keganjengan tak lindik saka katongan sarwa ngoceh dheweke ngale pencoan wilakae tak celuk mbok aja ngicit podang kuning agawe pikirku kuning sleret ireng tak sawang katon manise tiba bunga yen kelakon dadi duweke ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan dudut ati kebranan ora kendho atiku tansaya ndodro tak sranani sun pikat pulute pendho Krido Laras dan didukung YouTube Kartika Laras. Waning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang konku goleki ora krasa esuk awan nganti yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang keganjangan tak lindik saka katuwen sarwa ngoceh dheweke ngale pencokan suwon mbok aja ngicit podang kuning agawe pikirku kuning sleret ireng tak sawang tambah manise ati bunga yen lakon nyanding slirane bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kebranan ora mendung atiku tansaya brodong tak sanane nganti kapuluting pendung